Sugeng enjang bocah-bocah, dina iki awak dhewe arep sinau bab aksara Jawa lan pasangane. Bocah-bocah, mbok menawa bocah-bocah isih kelingan nalika kelas 4 sinau tulisan Jawa nglegena. Nah, saiki awak dhewe bakal neruske bab pasangan aksara Jawa. Yo, saiki awak dhewe sinau meneh yo aksara Jawa sing cacah 20 kuwi apa wae. Coba ditamatke wujude aksara kaya apa lan unine kepiye. Nang kene ana aksara Ha, ya. Iki aksara apa? No, ya. Aksara iki unine Ca. Aksara iki unine Ra. Aksara iki unine Ka. Ha, No, Ca, Ra, Ka. Sing ditamatke aksara sing tulisane werna ireng, nggih. Yo, meneh. Aksara iki unine Da. Aksara iki unine Ta. Aksara iki unine Sa. Aksara iki unine Wa. Aksara iki unine La. Da, Ta, Sa, Wa, La. Aksara iki unine Pa. Aksara iki unine Da. Aksara iki unine Ja. Aksara iki unine Ya. Aksara iki unine Nya. Aksara iki unine Ma. Aksara iki unine Ga. Aksara iki unine Ba. Aksara iki unine Ta. Aksara iki unine Nga. Pada Jaya Nya Magabatonga. Ngono ya bocah-bocah. Nah, bocah-bocah, saiki awak dhewe nyinau pasangan aksara Jawa. Pasangan aksara Jawa iku digunakake menawa ana aksara mati mburi dhewe. Mengko sing diganti pasangan kuwi mburine aksara mati. Nah, dieling-eling ya. Nah, pasangan aksara Jawa iku kaya apa to? Iki lho. Sik ditulis werna abang ki jenenge pasangan. Nah, iki pasangan Ha. Iki pasangan No. Iki pasangan Ca. Iki pasangan Ra. Iki pasangan Ka. Iki pasangan Da. Iki pasangan Ta. Iki pasangan Sa. Iki pasangan Wa. Iki pasangan La. Iki pasangan Pa. Iki pasangan Da. Iki pasangan Ja. Iki pasangan Ya. Iki pasangane Nya. Iki pasangan Ma. Iki pasangan Ga. Iki pasangan Ba. Iki pasangan Ta. Iki pasangan Nga. Nah, sing ditulis abang iki lho sing dijenengi pasangan aksara Jawa. Ngono ya bocah-bocah. Nah, saiki tuladhane utawa contone. Bakul gedang. Pasangan aksara Jawa iku
digunakake menawa ana aksara mati mburi dhewe sing diganti pasangan mburine aksara mati. Lah nang kene aksara matine yaiku aksara lo. Mburine aksara mati iki ana aksara ge. Nah, aksara ge iki mengko sing diganti pasangan. Nah, saiki coba ditulis ya. Bo. Aksara bo ndi? Ya, bo ditulis. Ngene nggih. Bo. Bo. Dan bo. Ku nganggo ko. Niki nggih. Tulis mriki. Ku diparingi suku. Banjur aksara lo. Lo ning kene aksara mati. Lo. Dan kul. Bakul. Mburine aksara mati ana aksara ge. Go, goleki go. Nah, pasangane go iki kaya apa iki ya? Nah, iki ditulis ing ngisor aksara. Berarti ditulis ning kene ge dikei pepet. Do. Nggih, ten. Do tulis kene. Paringi cecak. Bakul gedang ten nggih. Nah, saiki contoh sing keloro. Anak kadal. Ya. Aksara mati ning kene ana aksara ko. Nah, ko iki aksara mati, mburine aksara mati iki ana ko. Nah, mengko sing diganti pasangan aksara ko iki, ya. Nah, yuk coba saiki ditulis. O ki nulisnya nganggo aksara ho, nggih. Ditulis mriki. Ho. No, niki no. Ko, nggih, ko ning kene dadi aksara mati. Ko. Burine aksara mati ko, aksara ko. Nah, iki diganti pasangan. Nah, pasangane ko apa? Iki ditulis ing ngisor aksara. Berarti ditulis ning kene. Do. Nggih. Do. Lo. Kilo. Lo ning kene dikei pangkon nggih. Macane pun anak kadal. Ngoten nggih. Contoh sing ketelu. Mangan roti. Aksara no ning kene dadi aksara mati. Mburine aksara mati ana aksara ro. Nah, iki mengko sing diganti pasangan. Nah, coba saiki ditulis. Mo niki nggih. Tulis kene. Mo. Ngo iki. Ngo. Terus no. Ki no ning kene aksara
mati nggih. No mriki. No. Ro. Ro mriki. Ro iki pasangane koyo ngeten. Nah, ditulis ning ngisore aksara. Berarti ning kene. Nah, diparingi taling tarung nggih. Paling taling tarung. Ti. To. Nggih. To. To diparingi wulu. Terus mangan roti. Ten nulis nggih. Nah, saiki bocah-bocah latihan nulis aksara Jawa nganggo pasangan. Nggih. Ngoten? Nggih, pun.